suruh munyo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi di channel Levino suruh munyo. Ya, oke teman-teman. Pagi kali ini guys setengah jam 09.00 guys. Lah, emang ciri guru nih. Ciri guru nih kini neneng grup. Ibu-ibu nanti anak-anak pulang jam 9 ya, nggih Bu. Jam 09.00 kodone. Baru kuwi dedek man. Tak tinggal labs delok guys batinku. Lumayan ya jam 08.00 budal lab jam 09.00 nganu. Medun wong soalnya ya wis bar. Ayo sudah nyuci wis bar gosok nyapu. Isah-isah adang wis kabeh. Karek tuku apa jenenge? Karek tuku jangan kipati. Ape mbayar arisan ning nane ning kene Mbak Amah sing hari Rabu kalau nyong. Kuwi mari kita mbayar ning kene Mbak Amah engko bablas beli sayur. Oke, okay, urung mbok bayar. Urung ndek iki ape? Kan Rebo yo guys yo. Lali aku gak bayar, terus kemis sampe tak bayar, mbae meninggal. Terus jemah ndek iki ape tak bayar, wonge wis tak telponi ngene, takziah. Aku ape nganu iki takziah iki ngono. Lah piye Mbak? Wis sesolah ngono yo wis. Sok bae sok wis meninggal. Mbae Mbak anu sing njowo kuwi lho njowo Mbak. Oh walah. Ya wis ayo kita berangkat dulu guys yuk. Kat neng kene Mbak Ama. Ki loro guys. Wes cus. Halo. Abisa. Dulu gue antengnya ya Allah dulu wi orang dina rame lalik mama kaya ngampe ngono apa bayar utang aku mesti buk batin ya orang jo lo kasnya nyonya so tengok ini nyobu eh tak melburu nu emang duit lo lagi tak kayak nanyunan ane bleh sepura sapa sing ngintok lah sapa sing ngintok Mbak Mut Mujana eh tak Mujana. Wah, ambek bako tepeder iki sepurane Mbak yo kayak kemis iki ape. Jajal. Ayo derek pura. Ya dijak lu ora. Gaya iki lho. Dijak mo. Pis. Ayo. Shh, dijak lu Mbak Ma. Ngerti ya? Ayo. Kayak kagak ora gelem ndangan ape. Berarti kayak eloan. Eloan. Dedek kan kangen aku 2 hari gak ikut. Wale. Emang gak kangen aku. Gak kangen aku. Malah didelik dong. Iki ndek iki nganu, guys. Ba. Ayo bedele. Wong mangke tak parane langsung kroncal-kroncal ndek guyu seneng. Heeh. Ri. Ya wong dijak marotu aku ki lho aku ki bunga ape melok kok masanem. Iya. Oh, kenek mujane ambek sapa bakul tempe? Iya. Oh, kok wong ada. Mbah jenengan aja tubas nopo? Awas pin mbah ape kok. Ape tuku. Kene lho dik kok kene dik kok jero kene lho. Eh, kok sini lho mbah ape belum jero. Sampe nek gede iki. Mbah. Kok ngantong ae? Duh. Lah piye lek ra ngantong ya mbah yo. Wong dikek dhuwit ki lak yo ngantong apa nek teke apa ki biru abang yo Mbah yo birunya cinta langsung nyanyi Mbah malah asik ya. Piro kuwi 130 heeh lah apa 130 iki susu ipatang puluh dadine sok aku arek nambahi 1 sok rebo yo gak ambek jajan lha kok njaluk jajan apa kok sik lek duwe dhewe-dhewe kok berarti susu 4 40 ya kuwi centang 3 iya kek to sak centang. Suruh monyo telu kuwi ya gak popo. Engko dadi aku karek sing gumbay ya lampu ambek Hani, oke? Oke. Suruh monyo. Jane Hani ya mesti sanya kok gak popo duwe ini omah wong ya. Karek aku. 1 2. Lho kok enak 20 kenapa? Hani gak 5 le. Eh ya mbek nikmat. Astagfirullahaladzim. Lah saya tak cetak mau hani tok nikmane ora. Ya boleh guys, masyaallah. Wes sok karek aku tok yo. Oke. Lumayan teman-teman. Emang go duit iki tok lho. Ya wis kok. Ya kok ana iki jajan isa iki. Jajan iki lho, ra tau yo. Apa jajan apa? Jajan di gotek nopo. Sing di. Delo anu. Ya apa baris? Apa baris ki nopo iki, Mbah? Pinten, Mbah? Pagi ya. Kain. Heeh. Kirwangi. Apa dek tak gage? Pinten, Mbah? Tak pateni yo. Ora cu.
Wis 3 menit iki. Wis lho ya aku wis gak duwe. Wis gak duwe utang ya. Iya, duwe utang. Aku iki masami ngono gak penak soalnya apa melok iki akeh arisane. Ora tak terima. Iya, wis ora wis dikei mbak amah dhisik jenenge wong ki ya duwe engko dienggo kulaan dienggo apa. Ora duwe dhewe. Ki siji piro? Ora duwe kulaan. Ya kulaan anu. Wah, modelem malah aku sing juta. Walah ke tak dari. Ki siji piro? Mbak, kalau siji piro? 500. Ya. Aku iso malah utangi jere anake klo turnamen terus ki mang ning jero neh ning bolo. Iye duwit nek duwe terus. Lah yo. Lah diingi menang 13 kosong. Heeh. Ki mang ning blurone. Iya. 13 kosong. Heeh. Iya, Mas Haru 13 masukno 13 sing kono kosong. Bisa 13 bek kosong kok ora siji kosong ora 13 kosong. 13 kosong. Tang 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 dinang entak dinang entak dinang entak gle. Nak mbok anu gak ngarahke lho nak mbok ono ngene. Oh. Ahu ehu ya. Ahu ehu ya. Tu gentak gentu guyu ndangan ra gambare. Tu gentak gentu kok ya. Ya. Video call ngambekan karena ambek aku ya. Iki ndek email aku. Iki ndek guyu seneng ndek ra ya. Ini aneh dek. Panas pora jejel temek tangane. Iya, oh yo. Iki sumer dhek. Oh bener mangkane kok. Sumer dhek. Iki lho drijine iki demek kupingku iki kok anget-anget ngono guys. Ding dung ding dung ding glung. Ding dung ding kalau kalau dhek gambaren kan lho. Iki lho. Cilu. Ba. Ini kok nyetolek mamah ae. Amale mele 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 mele. Me. Kianteng ngene kok. Ya wis nyoh ndamel oleh amah aku ape tuku jangan, guys. Wuh, alah. Putere kok jejel ki mengko aduh. Jejel kok. Jejel-jejel. Serius. Jejel-jejel. Trene ngeri kan dengan mereka. Wah. Trene kaya ono guys, masyaallah. Nek musik bu antre pun pisan. Kok enak wong ya. Antre kono. Eh, antre. Iki pondok ibu. Sing masih nduk kuwi lho aku. Sambai gurine. Wah. Anak drobene. Dayo. Anak drobene. Anak drobene guys. Pondok. Ya, ini pondok itu. Dayo, pondok agak rabo.
kurang ya teman-teman ya. Mbak aku cumi, aku. Cumi be apa? Cumi ambean apa ya, Mbak? Semur, Mbak. Jadi ke apa ta, Mbak? Lah wong aku bingung iki yo nan, Mbak. Delok samono akeh. Karo sambel ndok yo, Mbak. Dua, ndoke dua. Loke sopo po enak. Wis, nek ngene. Lakek mateng kabeh iki mong yo, Mbak. Sama cumi satu. Cumi, cumi ini satu. Gung iso nek campur sini. Wis kok bakalan tak lanjut lagi, oke. Guys, maskot-maskote, guys. Mas Parci. Tuh, halo, Mas. Bu. Hah? Mas Parci, Bu. Sudah selesai. Nembe. Yo. Sudah sampai. Ini Dek, ayo, Dek. So tengok Ibu, Dek. Kok emoh ki lho, kok keting aku. Iki, guys, walah. Kak di tukak nak jadi guys. Tukak game Mbak Amah mang. Cek yo. Dan jaluk es sih. Mungkin aneh loro. Mungkin aneh lo mental dan jaluk es. Mungkin ki apa teman-teman? Penyakit apa cuman? Alai alai kudu lem ngono kowe iki sih. Sing alai iki kowe kok malah ra masuk. Ini. Nah sini. Oh, wis main. Permainan. Itu gini Mbak Amar, kerupuk apa jenisnya guys ini lali aku, sandariah tempe, rong ewu, sandariah rong matus ini gorengan ini tahu lawang marek-marek enak kabeh sambil ndok, ndok sambil ndok siji rong ewu sambil ndok telu, 6 ewu, murah sekali. Berbadi berat ini. Iki semur, semur tahu. Dan ini cumi. Kabeh iki dadi mang entek 30.000, guys. 30.000 iki ya. Sambel ndok, semur, cumi. Iki dhewe iki 5.000, 35 dadi. Tak duduhno. Engko ndang ngene pemirsa. Bener mangane ngiret mbungan bangun ngono. Digorengan, gorengane mangatusan. Dek cilekno, Dek. Wis tak tatone sik. Susu apa bonet kuwi? Susudanku. Putih. Gak susudanku kuwi. Susu putih mobil mae. Ma wong duwe susu dhewe kok ku lho ning kono. Susu putih. Gak coklat. Dadi ayo tak kok. Nek loro ki rae, nek entek. Kadane. Karo-karo delok papa ini. Emang kreatif sih. Aku aja. Mbak, mbak, nang anu cuci sembarangan. Sembarangan. Mungkin kok cukup iki kok. Sekolah ya mau cuci ini. Ayah kan semua. Masak upiak lho kodoh ayo sak mau
Mak Jah tadi Mak Jah ki kurang berangkat dodol. Maksudnya selama Mak Jah ora dodol kuwi mbak jarang masak kok. Gorengan yo 500-an. Wis dadi sak jembrang. Tahu. Ngirit, mulanya jendang sombongan bangun ternyata mau pengen duit yo. Ini orangnya mau pengen duit piah oke teman-teman sudah ready memang udah dikeseruan nih bar bayar utang lagi Mbak Amah kalau aku juga cilik no kalau cilik bar bayar utang lagi Mbak Amah dilanjut iya bariki. Oke pemirsa, gimana tadi keseruannya? Jangan lupa di like, komen, subscribe, pojok lalu di share banyak yang di bawah. Iklannya jadi skipin terus bayaran. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hai, ya dadah. Terus plastiknya, ya ada ini nih, terus dibuat.